wajar. Kok tercoyo dibanding kalau langgar ya tikel ben 50 to. Oke nek tercoyo. Ya betul. Betul. Oke. Aduh, kita cedak nek senengi. Al-Ba'in itu qoribun ila hubbas. Cedak dadi waktu nek gedhi Al-Ba'in itu qoribu ba'idun ila hubbas itu perkara sing cedak gandeng lan nek perlu. Rasane aduh nek gedhi. Nek terus sak omah yo nek gedhi rasane aduh. Aduh kene jeneng kene terus nek seneng ya jadi cedak kok dikalahno. Alhamdulillah ayat niki wau pun sahifah terakhir juz 2 ayat Al-Qur'an. Jadi niki pun tutup juz 3 ayat Al-Qur'an. Insyaallah sak pertemuan mulai juz 3 pun telah terus masih berikutnya pun masih juz kawan. Jadi makanya membaca juz 3 ini ditumpuk mulai dan merku temerak sebutan ini diambil sehingga memiliki ditumpuk temerak pengeleng-eleng perpustakaan naik dengan moco yang nyantai gue ganti juz kawan itu gue nonton sekarang gue selalu itu nanti suka asal tahu pamannya nanti sebagian dekek juz kawan ya dengan salah mau temerak merku saya lawas di tentang rak bersama buatan keleleran itu tumpang tengah ini terangin udah keleleran mana itu dikuisinya ayat niki wau tesik enten hubungannya kali ayat sing ini diterangke ayat terakhir ini nerangno tentang dawuh Gusti Allah sing menegaskan bahwa Gusti Allah itu wis mengambil janji nang para nabi lan para pengikute mulai nabi sing pertama bapak para manusia Nabi Adam, Nabi Idris sampai bendera nabi niku wis diambil janji wa idza qala mitsaqan nabiyina lama ada itu kum kita wahid matin semaja akum rasul musaddiqul lima ma'akum la tu'minun nabihi wa la tansurunna nek ana rasul ana utusan sing teka marang sliramu bakal siap janji gelem iman gelem mbantu rasul mau. Jadi wong Yahudi Nasrani niku maune wis dijanji mek Nabi Isa ya siap bantu sok nek ana teko rasul utusan akhir zaman nek kere-kere akhire blenjani sing umat Nabi Musa dadi ana agama Yahudi. Dadi agama Yahudi ku ora agama saka Gusti Allah, agama gaweane umat Nabi Musa sakbare sedone Nabi Musa Nabi Harun. Agama Kristen niku ana nek sakwise sedone Nabi Isa ora sedo dirofake Nabi Isa berarti rofa ning langit. Umate dadi pecah patang golongan. Iki sak golongan dadi Hawari Muslim Islam. Sing telu golongan kafir akhirnya dadi pecah dadi telu golongan Nasrani, telu golongan kafir, golongan Kristen sijine jenenge tak terang nika Nasturiyah nun sintok wawuro ya handel Nasturiyah niku sing ngantepi ngadhep Gusti Allah iku ya Nabi Isa ya Gusti Allah. Gusti Allah iku roh karo sukmane Nabi Isa dianggep rohane. Wong sing duwe keyakinan kaya mengkono mau wis ditolak nganggo ayat Quran yang juz 6 surat Al-Maidah laqad kafara alladziina qalu innallaha wal masiihu ibnu Maryam.
kafir wong sing duwe keyakinan nek Gusti Allah ya Nabi Isa itu kafir, itu Nasturiyah. Sing nomor loro dadi Yakubiyah, cara saiki kudu dadi Katolik apa. Niku sing duwe keyakinan Gusti Allah, Nabi Isa, Bu Maryam iku telune ngatunggal, salisu salasa. Sing duwe keyakinan ana Tuhan Bapak, Tuhan Anak, Tuhan Ibu iku mau telur-telur ngatunggal mau ya harus ditolak nganggo ayat sore yang surat Al-Maidah juz 6. Laqad kafara alladziina qalu innallaha salisu salasa. Kafir teman-teman, kafir wong sing duwe keyakinan Gusti Allah iki telune ngatunggal. Sing nomor 3 jenenge Malkaniyah. Kuwi sing mitusno wong jenenge Malkan. Iku duwe keyakinan nek Gusti Allah ku bapake, Nabi Isa iku anake. Disebutno nek surat Taubah, qalatil yahudu Uzairun ibnullah wa qalatin nasara al-masih ibnullah. Ora banjur iku. Lah anane agama Kristen niku sabare Nabi Isa dirofa. Maune ana yang Islam ambek kafir ngono wae. Islam ambek kafir, ambek Yahudi wis ana, sadurunge wis ana Yahudi. Lahirin agama Kristen itu tahun 300-an Masehi. 300-an Masehi neng Konstantinopel, Romawi Barat itu manggon ning Turki. Rajane jenenge Konstantin. Ya agama jenenge agama Kristen itu asline itu Masihiyah itu lah. Akhirnya belenjani. Oh, akhirnya padahal bisa wis janji ya sampai bakal bilane nanti akhir zaman lan pembantu-pembantunya. Wa ana ma'akum minasyahidin. Gusti Allah wis megang janjine wong-wong sing wis janji mau kari-kari dadakan belenjani meneh. Ora diterusno ayat ini faman tawalla. Paman mongko utawi sapane wong tawalla kang mengo sapa wong. Paman mongko utawi sapane wong digawe mubtada kena digawe mausul kena. Paman mongko sapane wong tawalla kang mengo sapa wong. Bandal kain dalam sause mengkono janji kaula ya mengkotai mengkono wong iku hum ya ulai iku alfasiquna wong kang fasik kabeh. Mau janji siap membela, siap percaya, siap iman lan mengikuti para nabi. Lan mengikuti para sahabat nek umat saiki anut para sahabat, anut para ulama dadak mengo to blenjani monggo iku klebu golongane wong kang fasik. Apa wa yuradillahi ya bauna. Nek kok padha mengo karepe piye? Terus ayat iki apa wa yuradillahi. Apa ta ing liyane agamane Gusti Allah. Ya bauna padha karep padha nuprih sapa ulaik. Sapa wong akeh mau. Walahulan hak walahu kalimah Allah. Walahulan iku tetep maring Allah aslama padha Islam, aslama Islam atau pasrah sapa man wong. Bisa mawati kang tetep ing dalem pira-pira langit. Wal ardi lan wong kang ing dalem bumi ta'an kalih taat utawa kalau patuh wa karhan lan kalih kapeksa wa ilaihi lan maring Allah iku yurja'una padha den balekake sapa ulai. Wong-wong sing padha menghindar saka agama Gusti Allah iki karepe piye? Didhawuhi nganggo istifham nek Quran iku kabeh istifham iku istifham ingkar.
pertanyaan sing gak butuh jawaban, pertanyaan sing kadang melehno, kadang menafikan. Intine pokoknya pertanyaan sing ora butuh penjelasan, kok wis jelas. Apa tau padha pengen golek agama liyane agamane Gusti Allah? Agamane Gusti Allah mesti Islam. Jadi kita kok agamane para nabi dia mesti Islam. Lah dadak gawe aturan-aturan anyar, aturan-aturan baru sing nyimpang saka agamane Gusti Allah. Walahu padahal marang Gusti Allah iku kabeh isen-isene langit sing disebut iki malaikat. Padha taat, padha patuh ning Gusti Allah, pasrah aslama iku asline pasrah. Dadi Islam iki agama sing pasrah berserah diri. Bahasa artinya maknanya Islam itu pasrah, pasrah bongkoan. Ayat ini nerangno ning Gusti Allah kabeh isen-isene langit malaikat. Malaikat iku makhluk sing paling tauan, paling taat. Ana sing digawe mulai diciptakno iku diserupakno kaya wong rukuk terus nanti dina kiamat. Ana sing digawe kaya wong takbiratul ihram. Ngadeg takbiratul ihram. Takbiratul ihram terus mulai dicipta nganti sok dina kiamat. Ana sing digawe Gusti Allah malaikat iku kok disebut tauan iki nang iki tak terangke nang tafsir. Mulai diciptakno iku kaya wong sujud nganti sok dina kiamat. Ana meneh sing diciptakno kaya dene wong lungguh tahiyat. Lungguh terus nanti dina kiamat. Jadi gerakan-gerakan sholat niki Kanjeng Nabi dicontoni ana makhluk malaikat penghuni langit sing gerakane tiap takbir ana malaikat sing takbir ngene terus. Ana sing rukuk, ana sing istidal, ana sing sujud. Nganti dina kiamat. Tauane ora dikesel. Ora dikesel mergo malaikat ora duwe nafsu. Ana sing ditugasno nyangga ars iku makhluk Gusti Allah sing dasana. Sing paling gedhe sak dhuwure langit sapitu kono ana jenenge Sidratul Muntaha, ana Mustawa, Raf lagi Ars. Ars niku lingkaran sak dhuwur sing paling dhuwur nomor 10. Alame malaikat sing teka Sidratul Muntaha iku wis ora iso malaikat munggah sing tau ning Sidratul Muntaha bendera Nabi tok. Malaikat Jibril wis ora iso munggah. Malaikat sing tangga aras cacahe ana papat. Iku awet diciptakno nganti saiki nganti sok ben yo iku laras terus donga terus ndongakno wong iman. Terangno ning juz 24 surah Ghafir. Surah Ghafir iku surah sing maknane surat al-mukminun sing mestani surat al-mukmin. Alladzina yahmiluna al-'arsya wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfirun. Iki sing ora sing apa-apa, mbak sing apa kira. Cuma derek paham, tak paham. Wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladzina amanu. Rabbana wasi'ta kulla syai'in rahmatan wa 'ilman faghfir lilladzina tabu wattaba'u sabilaka wa qihim 'adzabal jahim. Niku nerangno malaikat penyangga ars sing cacahe papat sing selalu ndonga kanggo wong mukmin. Dungane kathah niku ana 4 ayat ke bawah, 3 ayat niku dungane malaikat sing ndongakno wong mukmin. Yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladzina amanu. Padha jare ngapura wong iman. Dungane Rabbana wasi'ta kulla syai'in rahmatan wa 'ilman faghfir lilladzina tabu. Niku dungane malaikat penyangga ars. Mulai diciptakno nganti esuk dina kiamat ya ngadeg nyangga ars terus ora dikesel. Iku ars makhluk sing paling gedhe. Sak gang-gangane aras ana makhluk jenenge kursi. Kursi sing diterangno nang ayat kursi niku.
Jenenge tak terangno ana malaikat papat sing nyangga kursi. Malaikat iki ana sing nganggo wajah sikile ning bumi sak pitu ngisor. Mustakane sirahe dhuwure langit sak pitu, sak pira gedene yo alam ana malaikat papat sing nyangga kursi. Iku sak lumite dibanding penyangga aras. Papat ana sing mustakane berupa sirahe manusa. Selalu ndonga njalukna rezeki kanggo manungsa. Ana sing sijine sirahe rupa sirahe satu galak, iku njalukna rezeki kanggo kewan-kewan galak. Ana sing sirahe rupa apa jenenge manuk gandha, iku njalukna rezeki para manuk-manuk kabeh. Iku ya njalukna ngapura wong iman kabeh. Mulai digawe ngantek sampe ngantek kiamat ora leren, ora kesel. Mergo apa malaikat ora duwe nafsu beda ambek manungsa. Nek manungsa dipasani nafsu. Nek Quran nafsu diterangno sing ning Quran iku sing disebut ning Quran ana telu. Siji nafsu mutmainnah. Nek hadis ana surah apa ana. Nek sing disebut ning Quran ana telu. Siji nafsu mutmainnah. Nafsu mutmainnah kuwi nafsune wong sing wis parek Gusti Allah, wis diridhoni lan ridhone Gusti Allah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Radiyah itu mardiyah diridani. Jadi ya tandha-tandhane wong nek nafsune wis mutmainnah. Iku nafsune atine dijak nglakoni enteng suweneng wenti reges. Nek keri nglakoni apik, umpamane keri ngaji wis minggu wis ngaji ngene iki. Keturun ra menyang guwetune ra yo mbah ditebus nganggo sedekah ta piye. Lah iki takokno dhewe nang atine kula jenengan. Awake dhewe cara pas ngaji iki ngandine kira-kira nek ndangdut ngono milih ndi. Takokno dhewe aku lan nuduh. Jadi kau terlalu ukuran nafsunya wis mutmainnah apa jek sak isore. Jadi nek nafsu mutmainnah nafsunya wis mutmainnah. Iku keri jamaah betune ra kabar biasa jamaah. Keri keturunan ora salat itu betune ra kabar. Keri ora melu lakon apik lah pokoke apa wae iku betul. Nek nganti kedlorok nglakoni elek iku urung nganti kedlorok cedak-cedakane wedine ra kathah. Iku jenenge nafsune mutmainnah. Lah sing nomor 2 nafsu lawamah. Uqsimu bi yaumil qiyamah wala uqsimu bin nafsil lawamah. Nafsul lawamah disebutna ning jasa al-qiyamah. Tiga sumpah mbek Gusti Allah. Nafsu lawamah iku nafsu sing cek luwung maidu lawamah artine maidu. Ije seneng maidu awake dhewe nek blasuk kedloro nglakoni elek. Pamane awake cek kawir-kawir dadak kumpulane jable-jable tok. Kumpulane wong ngombe-ngombe. Terus ngombe utawa wis buang lakon maksiat apa wae lah. Terus kumpul anu toge ada melok nembak. Utawa kumpul jenenge cah enom nek ulane kumpul wedok-wedok sing ayu-ayu terus selanggaan kudu jambil tak kudu ngrangkul tak kudu ngambung terjadi maksiat. Bareng wis dumadi wonge getune ra kaprah. Gitu yo aku dimang besok mateni ya Allah Gusti barang ngapura Gusti aku kok elek nang yo nek nglakoni elek ditun ra kaprah terus pengen tobat sak iso-isone pengen ngapoki jenenge nafsune sik lawamah tapi yang dirawat batore kono-kono yo ketut nah bar wetun meneh itu jenenge nafsune lawamah. Nek iso nglakoni apik jek seneng bunga alhamdulillah insyaallah ngaji ja muga-muga iso rutin ja muga iso nek ketoprak nang iku aku tetep milih ngaji nek ora keri-keri pas nek ketoprak dadak menang ketoprak nek ngono kuwi jenenge nafsune lawamah ora kok
pengen ngetaki sebelah ketoprak nerangno tentang nafsu. Sing nomor 3 ning Quran nafsu ammarah. Innan nafsa ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Nafsu ammarah itu nafsu ning ati sing bergejolak ngajak nglakoni elek tok pokoke. Ngajak nglakoni elek tok. Menging nglakoni apik. Lah. Iya tekno. Ujak aji lan untuk blegedek untuk dit kok. Panganan nang kene akeh mamane ngono. Delok dangdut. Alo delok nyawar dangdut itu upamane. Upamane nek kowe udah rasa melo, iku jenenge nafsu amarah. Awake dhewe nang ati kok bergolak ngono. Lah, jangan ndak piye? Salah ndak piye? Ya matur bar nek matur amena. Lah poso ndak piye? Poso ora entuk duit kok. Penting kalau ora ditakek. Jadi ngantek lali tujuane donya kuwi ape dienggo apa sing nafsu amarah itu. Angger pengene elek tok berarti nafsune amarah. Nek nafsune wis mutmainah kuwi nek angger lakoni apik seneng. Nek keri lakoni apik getun. Nek nafsune lawamah kuwi nek keblasok lakoni elek getun. Tapi jangan pernah apa ya plengsang-plengsang kuwi cek lawama nafsu sing madu awake dhewe nek salah ora gampang ngalami wong. Lah Gusti Allah itu saene makhluk ning langit ya ning bumi. Lalu aslama man fil samawat sing sene langit. Ya srengenge iku kaya dia digawe nganti saiki. Lah mlaku kuwi ora kok mergo gerakan sing alami mboten tapi patuh ning Gusti Allah. Ora tau tuh jeneng ngene begogok lek ning dhuwur jam 12 kono nganti dina sewengi ra ngalah kan ora tau awet biyen niku. Kok jeneng ngene begogok urek emoh patuh ning Gusti Allah. Kira-kira dina sewengi ora ngalah ka kono matek kabeh tanduran sak donya. Lho jenengan kan tau mikir nek niku bawa jenenge dindekno. Bakale piye dadi urip iki. Bintang kabeh iki padha patuh ning Gusti Allah. Wit-witan sing thukul iku ora kok patuh nek sing nandur mergo nek tani jos sing ngomong sapa. Winahe api belum thukul bambane winahe mari terus thukul terus manah. Ora perkara hebat sing nandur ora. Mbok nganggo teori sing apik lah. Nek wayahe ra gelem thukul ya bokel mbok dilek Gusti Allah mbok dititili tikus utawa wis wayahe woh karek ambrake diketoki tikus utawa geleme awak mergo patuh ning Gusti Allah, taat ning Gusti Allah, gedang gelem awak mergo taat ning Gusti Allah. Lemu kaya apa nek diperintah Gusti Allah jawab ora bering utawa wis awak karek ndok tapi kira mati ngoten niku. Sapi iku patuh ning Gusti Allah takon taat ning manungsa, anut ning manungsa. Sapi manut ning manungsa iku mergo taat ning Gusti Allah. Mulane wong kudu digawe kon kuasane sapi aja nganti dikuasani sapi, aja nganti diatur sapi. Kabeh sing langit lan bumi iku mata alakum wa li an'amikum. Dicaosna kanggo sliramu kabeh lan kanggo raja kayamu. Raja kayamu yo kanggo kowe. Disebutke ja'alakumul an'ama litarkabu minha ta'kulun. Raja kaya kuwi kanggo tunggangan, ya kanggo mbok pangan, ya kanggo mbok manfaatno kanggo ngangkut barang. Jadi supaya ngabdi manut nang sliramu kabeh. Aja nganti raja kaya kuwi malah dadi panutan sing dadi ndorong. Ape ngarit, ape turu diatur kudu ndangake budal ngarit wis udan, ape adus, sapine ora ngombe, esuk tangi ape subuh. Sing dilingi sapi, padha ora wae dhewe ora ngatur sapi tapi diatur sapi. Sawah ya ora wae dhewe kudu diciptakno Gusti Allah ana bumi sak isine iku supaya dadi sawisane wong ora wae dhewe diatur sawah, praktik sing dilingi sawah. Beduk wae istirahat wae dhuwur sing dilingi wae man nutupno. Ben asar yo ngadan. Alah kok bisa asaran kok apik cedak maghrib. Mulai maghrib lah, musik musisan, kalau orang aku repot.
Ngoten niku awake dhewe ketika nafsu amarah sing najak nglakoni melanggar perintah Gusti Allah. Ing mongko seni-seni langit lan bumi ya ning segara ya ning awang-awang kabeh mesti tunduk ning Gusti Allah. Tau'an wa karha. Langit iku ya iso ngomong ning Gusti Allah. Nang juz langit disebutno nalika langit dikitopi Gusti Allah didhawuhi kowe tunduk marang aku tau'an wa karha, kowe taat utawa kapeksa kowe kudu manut. Ora ta'ataina to'iyai langit lan bumi jawab ning Gusti Allah jawab dawuh Gusti Allah sendika Gusti kula taat kalih panjenengan. Langit ning bumi sak isine langit lan bumi jawab taat ning Gusti Allah. Lah awake dhewe mung isen-isene klemik ning bumi sak lebute nek ape bangkang gua dilempet bumi di bleki bumine es murka mbah ablek mbah menekakno badhe wong kang nek bumi iki ora ta atayna ta'in matur ning Gusti Allah kula taat ning jenengan Gusti. Jadi kabeh padha pasrah Gusti Allah tau'an kanthi patuh wa karhan utawa kapeksa mesti patuh menyerah ning Gusti Allah. Sing kapeksa sapa? Contone Fir'aun. Fir'aun mengke mau manut gendere. Mergo wong ora tau pilek ora tau ngelu sugih gedhe. Mulane kemendhus sombong ngaku pangeran. Pada akhirnya kowe moh gelem ra gelem ya kapeksa balik ning Gusti Allah pas wis nang laut nyawa nang gorokan lagi muni-muni muni walama anja al-ghuraq qala amantu annahu la ilaha illallah amati banu Israila wa ana minal muslimin. Fa bareng wis ape kerem wis blabepan lagi muni aku iman percaya nek ora ana pangeran kejaba sing disembah Bani Israil lan aku klebu golongan wong muslim. Terus dijejeli mlebu ambek malaikat dimulai Gusti Allah tanah. Saiki kowe lagi muni iman deui kementus deui sombong deui takabur apa asaita kok belum deui kowe duraka kuntamnya musiki kowe sing gawe rusak mrono mrene. Nek kaya matimu kowe lagi muni iman dan ditandane di antara pintu tobat nek wis tertutup iku salah swijine nek nyawa wis ning gorokan ijek urip ijek sadar ning kiwa tengene iki sapa jek sadar tapi wis ora oleh nrimo tobat wis ora ditampa. Tapi tobat wis ra iso mergo wis dhewe wis gak iso omong wis ora iso obah nyawa wis ning gorokan iku wis ditutup pintu tobat ditutup nek sampe nek wis srengenge metu saka sisih kulon iku sampe kiamat wis tobat wis ora ono wong tobat diterima wis ora ono sing metu saka kulon iku sampe sabare sedone Nabi Isa wis nyedhaki kiamat. Jadi Nabi Isa sedo terus ana angin berembus semilir sing wong muslim terus sedo kabeh arek wong elek-elek terus metu geni saka aden iku Yaman pinggir biyen gunung purba dimana nang hadis Kanjeng Nabi gunung berapi purba sampeyan barang terus metu genine guring-giring wong kumpul nang negara Sam akhire lagi ditiup semproe. Jadi nek wis nyawa ning gorokan iku awake dhewe cek sadar tapi wis ora ditimpa tobat nek wong kafir nek wong fasik. Terus Kanjeng Nabi didhawuhi dening Gusti Allah supaya ngitopi ngandani wong Yahudi Bani Israil lan Nasrani uga mati-mati kabeh. Kul dawuh Muhammad kandhani amanah iman sapa kita billahi kelawan Gusti Allah wa malan kitab-kitab unzila kang den turunake apa ma alaina ing atase kita kaya Kanjeng Nabi sahabat lan nabi-nabi liyane sadurunge ala Ibrahim ing atase Nabi Ibrahim wa Ismail lan diturunake marang Nabi Ismail
wa Ishaq lan diturunake maring Ishaq wa Yaqub lan diturunake maring Yaqub wal asbati lan maring putune Nabi Yaqub. Jadi kabeh nabi niku diparingi tuntunan kitab lan suhuf. Kanjeng Nabi diparingi Al-Qur'an, Nabi Isa diparingi Injil, Nabi Musa diparingi Taurat, Nabi Daud diparingi Zabur. Liyane papat niku ana kitab suhuf cacahe 104. 104 itu diantaranya diturunkan oleh Nabi Adam, terus oleh Nabi Idris, terus oleh Nabi Ibrahim, suhufi Ibrahimah niku, terus oleh Nabi Musa. Liyane Taurat itu diparingi suhuf. Suhuf iku basa Arab, nek basa Jawane lampiran. Terus ana sing Nabi Yakub, Nabi Ishak, Nabi Ismail lan asbat anak turune. Asbat niku jamak saka tembung sibetun niku putu. Ibnu niku putu. Sibetun niku ya putu. Sibetun jamake asbatun. Dadi Nabi Yakub niku putune Nabi Ibrahim. Lah putune Nabi Yakub jenenge ya sak ngisore Nabi Yusuf iku putune Nabi Yakub. Asbat anak Nabi Yakub cacahe 12 sing dadi jumlah sukune Bani Israel itu. Israel itu nama lainnya Nabi Yakub. Kitab sing 104 niku kan Al-Qur'an iki. Dadi sing liyane 100 niku kita mboten kudu wajib ngawerohi. Sing ngadu diwerohi kanthi global, kanthi jamak, kanthi ijma iku ora apa-apa. Arba'atun min kutubil tafsiluha Tauratu Musa bil huda tanziluha. Papat kitab rinjilah mengkene Taurat Musa pituduh temurune. Piye terus Pak? Aziz tepat klub. Zabur Dawud wa Injilu ala Isa wa Furqanu ala khairil mala. Zabur Dawud Injil iku temurun marang Isa, Quran atas Nabi ingsun. Papat niku sing kudu diweruhi lan diimani kanggo wong mukallaf muslim kabeh sing wis balik. Nek nabi sing wajib diimani selawe kuwi ya wis rapal. Cacahe nabi ana 124.000. Sing nabi rasul ana 313 sing nabi rasul. Nabi rasul sing kudu diweruhi wong muslim cacahe selawe kuwi saiki tak konuni nek sing apal nuntut gawe kungkopek. Tapi ora apa entah wis kalah nek mikir ya wong lawan larenan iki kadang kan lu apik kita ngilingan nek lali perkara iku ya apik perkara lali nek elingnya dipakan. Dadi sing limo sing selawe iku tafsiru khamsatin wa isrina lazim kulam kalafin haqaqi latani sepetan musbeh utemu matamun idribunu utuma saleh Ibrahim kullan utaba utun wa Ismailu ishaq kada Yaqub Yusuf wa Ayyub kada sata tekno suwen Su'aibu Haruna wa Musa wal Yasa al-Kibrita Sulaiman utaba Ilyasu Yunusu Zakaria Yahya Sawatoha Khotimun Da'waya apa ngalah iki di memorine gede iki ya ringan. Ya artinya dia ya apa Nabi Adam, Nabi Nuh, Soleh Ibrahim, kabeh ten Nabi Lut lan Ismail Ishak mengkono Yakub Yusuf Ayub Manut marang kono slawe iku sing kudu diwerohi.
sing Masjid Ibrahim kata soal balik ayat iki mulai wa malan kita utia kang den parengake apa kitab Musa Nabi Musa wa Isa lan Nabi Isa wa nabiyuna lan nabi-nabi kabeh mirrabihim saka pangerane nabiyun lan fariku ora beda-bedake ora misah-misahake sapa ingsun baina ahadin ing dalem antarané suci-suci minhum saking nabiyun berarti kanjeng Nabi didhawuhi Gusti Allah diulah Gusti Allah komendani wong-wong Yahudi Nasrani lan umat kabeh aku ora beda-bedake nang nabi-nabi sak eneke mulai Nabi Adam nganti Nabi Isa tak imani kabeh ora kaya wong Yahudi percaya ning Nabi Musa ora percaya ning Nabi liyane wong Nasrani percaya ning Nabi Isa ora percaya ambek Taurat ambek Quran Kanjeng Nabi diulang Gusti Allah supaya kendali kabeh umat aku percaya iman kabeh nabi ora beda-bedake iku pelajaran kanggo awake dhewe ora fanatik ning rombongane ora fanatik ning kesukuane ora fanatik ning golongane angger rombongane kafir angger ora jamaah ae sesat ora ngono iku Kanjeng Nabi itu sangat menghargai perbedaan tapi dihargai secara rata lan farqu baina ahadin minhum gak misah-misahake gak beda-bedake mergo ana wong wis fanatik kesukuan fanatik nang rombongane fanatik nang kelompoke iku ndadekno pola berpikir mati jadi orang terima perbedaan orang terima beda pendapat barang kali utawi kita ki Kanjeng Nabi para sahabat lan wong muslim kabeh lahu marang Gusti Allah iku muslimuna padha Islam kabeh pasrah patuh tunduk kabeh jadi kabeh penegasan nek Kanjeng Nabi saurunge Nabi mulai Nabi Adam iku muslimun kabeh mesti Islam ora Islam cuman syariate wae sing beda-beda waman iki digawe tidak kena digawe mausul kena waman utawi sapane wong ngoten iki kening waman lan sapane wong ngono ya kena waman lan sapane wong ya betawi kang nuprih utawa golek utawa ngal sapa man wae islami liyane agama Islam nuprih dinan ing agama pala yo kobala monggo ora diterima apa din minhu syakoman wa huwa al-iman iku fil akhirati dalam akhirat iku minal khosirina sangka golongane wong kang rugi kabeh dadi sapa wae sing milih agama saliyane Islam wae Islami dina mbah iku agama wae apa wae mbok Yahudi mbok Nasrani mbok Hindu mbok apa wae mergo katut iso perkara seneng mbek wong ayu iso perkara seneng mbek jabatan iso perkara seneng ambek rombongane terus ninggal mabone monggo falayu qadala minhu ora bakal diterima agamane sampeyan akhirat bakal rugi. Jadi ada prinsip kabeh agama bener ya bener gue sapa gue manusia mungkin ya tapi bener sejatinya gue Gusti Allah tetep inna dina indallahil Islam agama sing diterima sing diakui manusane Gusti Allah ya murid Islam tok syukur alhamdulillah wae dhewe ditakdirno duwe agama Islam para ulama kiai sing dadi waris para nabi. Angger orang nanti Islam nanti patine orang tua Islam ya ora tampa. Sedekah masak lumai bumi angger orang Islam orang ora ditampa. Sedekah bangun masjid swidak tapi kok wong ora iman ora Islam ya ora iso tampa. Palayo kebalamihu angger gambane ora Islam. Palayo kebalamihu ora bakal diterima. Pokoke perbuatan saka mau ora diterima.
sopan, lomo, nyamno, tapi ora Islam. Yo pala yo bala minggu mesti ra diterima. Wa bil akhirati minal khosirin. Yo ben akhirat bakal dadi golongan wong rugi kabeh. Rugine piye? Rugine belum neraka selawase. Pirang juta tahun ora enek enteke. Pirang miliar tahun ora enteke. Nang donya awake dhewe pamane koso ngarah pirang tahun. Pokoke ora 100 tahun wis pindah alam. Pamane seneng donya sak akeh-akeh HP betah ngopeni omah HP kanthi pirang atus tahun. Diri wis ditinggal, goroyokan ditinggal. So benane ora pamane. Kaifa yang dilah mau mangkafal. Kaifa iki nek cara raja nahu huruf istifham. Huruf pertanyaan, tapi nek kene dimaknai nafi. Kaifa yahdi ora nuduhake. Maknane ngoten nek maksud. Ora nuduhake sapa Allah Gusti Allah kauman ing kaum. Kaum iki ya golongane manusa. Kafaru kang padha kafir sapa kaum. Ba'da imanihim ing dalem sawise imane kaum. Wa syaitu lan aksene sapa kaum. Anna Rasulullah ing temen setuhne utusan Rasul iku hakun hak wajah alamis teko hum engkau ngopal bayinatu piro-piro keterangan. Jadi wong nek mengiris imam mengiris patuh mengiris sregep ibadah dumadaan mbah perkara dunya mbah perkara apa mbenggal saka agamane monggo ora bakal diparingi pitutuh mbek Gusti Allah. Cerita niki mengandung ceritanya sahabat sing ana pelajarane iki cerita sahabat. Ayat iki ning tafsir keterangan ana nang tafsir surah At-Taubah ayat wa minhum man ahada Allah wa in atana min fadlihi la nasaddaqna. Ana wong sing janji-janji aku nek dhewe sugih Gusti Kanjeng Nabi. Aku sedekah pe lomo. Wana anak nama sholihin ini yang ke-10 berkaitan dengan ayat ini surat At-Taubah. Kula tak tahu dari wong soleh. Falam ma'atahum min fadlihi bar diraya nobra suke mubra-mubro bahilu bihi dukul medikile medite. Wa tawallau lan menghindar sama agama Islam bahum itu. Dan ini ayat ini ngeramus kilas mawon. Iki ana sahabat. Maunya sahabat kekasih kesenangan Kanjeng Nabi, sahabat itu wis masuk cita iki. Sregep ibadah, sregep jamaah 5 waktu nang masjid. Sregep wiridan suwajine dina bar jamaah. Ora wiridan langsung berita mulai. Terus bendake waktu sholat di dalam Kanjeng Nabi sahabat ora kok susu mulai ngeten Kanjeng Nabi. Kula pakaian kula sing kena usaha namung setunggal iki bojo kula ngenteni teng griya jeng gentenan kula langsung mantuk ora ndek apa tapi berjamaah terus dipun Kanjeng Nabi mbok kula jenengan tunggal Kanjeng Nabi ben dadi wong sugih ben sugih ndek kula boten kloro-kloro ngeten urip kok kloro-kloro ngene cak biasane kula jenengan jaluke sing dijaluk pengen dadi sugih terus orang wani sing nganggo dungane Kanjeng Nabi, Allahumma ahyini miskinan Gusti, jenengan takdirna kula dadi wong miskin Gusti. Jenengan wa amitni miskinan iki dungane Kanjeng Nabi lho. Jenengan nek pengen ngamal dungane Kanjeng Nabi dalam. Jenengan percaya kula kanthi kahanan miskin Kanjeng Nabi. Wa syurni min zumratil masakin jenengan kumpulna kula jenengan ambek wong miskin-miskin. Nah akhirat itu belum kurang mikir beli sing ahyini miskinan itu aku gak yakin nek wani donga Gusti jenengan kula damel urip kere Gusti urip miskin akhir kuwi gelem ngajekno aku tak opsi tenang aku tak pengen belajar kuat men amal waktu anggar salat ini ki saya Kanjeng Nabi lho ki hadis ya Allahumma ahyini miskinan Gusti jenengan paling kula besar miskin kere Gusti. Nek wani ora, nek wani ora
atau kami yakin kan bodoh ya ramane ngono wis sampeyan ngaruh wa amit ni miskinan juga nek pecah jenengan pecah damel miskin ya Gusti rambir-rambir warisan belas ya anak malam berhenti maksud ini ziratul masakin lah iki salah bae ngoten jalu kanjeng Nabi kok kula jenengan donga kok sugih urip kok ngeten kok banget tenan ya kaya keluwane jenengan sedaya kok sambat ae kok urip loro-loro donga sing ben gampang negara tembahe udah kok angel mana cek terus beberapa nek lawo kok sambat ae ya dise cilik mangan diri ya ro karuan petuk kok saiki mangan ping 3 iku esuk si cek lawo sik lilak-lilik iku nek wedang lek opo sambate dunyane bedake ben pengen iso tumbas mobil lah aku dhewe ra ndek mobil kok dunyane ben iso tuku mobil aku arek nah ban sok ra duwe sahabat ya ngoten dadi nasihat kanjeng sahabat aja kowe repot ngene wae apa anane sampeyan men ngono akhirat dadi cepet aku kumpul cedak aku nganti ping 3 akhirnya sampai terus didongakno sampai cerita terus wedhus loro niku mana iku gak lumrah urah terus 6 wulan pisan ana sing ora mosok wulan pisan mana sekali mana wedhus siji 10 anak siji anake yang mana 10 gak lumrah dadi gak lumrah angger mana 10 mana lanang wedok sing wedok meteng mana 10 kabeh terus gawe kotak kandang kotak siji ra cukup loro ra cukup nganti pirang-pirang atus kandang maune sergep jamaah terus gak tau jamaah terus bar niku jamaah nek jumah tok isa abah dengan kan ora dengan kere jamaah sugih yo mbok jamaah ora mawek ora iki salah bah terus jemaah tok suwe-suwe jemaah gak suwe-suwe ra tau salah wis wedhuse pirang-pirang puluh ewu terus wae zakat kanjeng Nabi utus sahabat utus kanjeng Nabi supaya nurut zakate wedhusmu lha wedhuse atusane ewu cara saiki zakate cara wedhus 100 zakat siji nek 1010 10 itu 100 awal namun dus-dusku dhewe kok jalur sing model iki saiki enak mbok nang dhewe gak bakal dhewe kok gak ada ya lawan tamak jalan anak ngono dhewe ya iki omongan sahabat ngono wedhus itu dhewe kok jalur penanan ya lawan jalan iki kanjeng Nabi iki netepi perintah Gusti Allah njaluk zakat kanggo diderno nang fakir miskin kanjeng Nabi ora oleh nampa zakat kanjeng Nabi iku mboten bisa nampa zakat lan zakat iku mboten pareng kanjeng Nabi enak men lho iku dhewe lah ngeten iki kathah lho iki sing mirip-mirip ngono iku nah jadi iki padha bisa mungkin wis nyontoh kanjeng Nabi nek nampa hadiah oleh nampa hibah oleh tapi nampa zakat kanjeng Nabi mboten pareng nampa sedekah nampa zakat iki boten pareng lanjut dengan nek ya itu sapa nyate hibah utawa hadiah bisa hadiah sedekah yen dipakir iki iki tentang sedekah iki kalau nek ceritane Mbak Dula salam ajen Mbak Dula itu abahe Mbak Zaki saiki niku saiki sing pengasuh pondok Mbak Dula itu jenis-jenis kesuaan wong jaluk tombo ya jaluk tombo ada wong loro buat jenenge gula wis nemen soalnya gula malah dilek tombo ibu banyu ambek madu kula niki anu Mbak kula niki sakit gula Mbak jenenge boten tangan pareng nunjuk legen-legen lha wae ora aku ki kira-kira kurang luwih persis lah. Lagi orang dokter orang kiai aku mbok parani orang dokter aku ki kiai kok. Kowe jaluk tombo aku yo ngawur aku nek kowe tombo yo ngawur. Kayak mati kayak percaya ora kono. Terus dinom dilalah mari.
niku aku kurang cerita bolak-balik ya kok bola ya kok kiai. Dadi tak nolong alim kabeh. Terus wonge moro ning ngene Mbah Dullah sowan nggo duwe sak goblok. Cara aku sak pikir pancen sikat ae. Aku endane. Iki apa iki? Anu Mbah sedekah kangge jenengan. Iki Mbah Dullah. Terus lah andeng ngono kok gak enak wong sing pantes disedekahi gak enak wong miskin ya. Dadi kapan ngoten. Sampun Mbah, selake kula niku sing miskin pun kula paringi danten kantun jenengan. Wah aku kok kira miskin aku kira fakir aku. Mboten Mbah, dadi demek mboten terus kelejingan lagi digowo mantuk nek duit susah. Pirang-pirang ngono ora kakean takok. Lah ya. Jenengan iki. Matur, nek isae dina aku nang ngaji hikam nek gak salah malam Kamis siji dina bar ngaji farman waduh ngaplopi cek ngaplopi terus dina Kamis kepurine betul lah sak ngaji iki ngene ya mengke sawise ngaos salamane teng batin mawon mboten usah salaman perkara disalami aku gak kuat nek iku ora usah dimono wis kaya sing nyuweli ngono. Dadi perkara disuweli diamplopi niku Mbah terus mboten kersa diamplopi, mboten kersa salamane ning batin ae, ora usah salaman. Wis salamane ning batin ae. Nang batin nek langsung padha ae nang kene. Intine uang sing mengo, contone kaya sak abah mau, akhire nganti sedo, kanjeng Nabi sedo, saurunge sedo kanjeng Nabi dhek pengen warna zakate ditolak. Terus nganti sedo terus ya ngaturno ning Sayyidina Abu Bakar itu ditolak. Teko Sayyidina Umar, sedone jalan Sayyidina Umar, sedo kanthi kafir. Bangkrut, akhirnya mati kahanan kafir. Mergo wong wis iman sregep dadak mang perkara pengin dunya terus mengo. Sapa wong sing wis tau iman sregep dadak mengo ketika bebang dunya monggo ora bakal bagian pituduh saka Gusti Allah besok ing akhirat wa wa fil akhirati minal khosirin sapa ing akhirat bakal wong kang rugi selawas-lawase. Untuk yen gue ngarep dipungkasi akhir juz 3 untuk dimanfaat bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah wa bihamdihi wa adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arshihi wa midada kalimatihi bismillahirrahmanirrahim la yasbiqul khairu illa Allah bismillahirrahmanirrahim la yasbiqu su'a illa Allah bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik ni'matika wa Allah bismillahirrahmanirrahim la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim Allahumma amatana bi du'a wa atana bil ijabah wa ta'awaka amatana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhlifu al-mi'ad Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Latif ya Rabb ya Salam ya Ali ya Mu'min ya Muhaimin ya Salam ya Dzal Jalali wal Ikram ya Aziz ya Jabbar ya Rabb ya Qahhar ya Latif ya Karim ya Halim ya Alim ya Rahim ya Wadud dzul 'arsyil majid mu'alim bima yurid hadza qawlaka wa nashhadu an la ilaha illa anta ya Allah Allahumma la tad'ana fi majlisina hadza wa fi makanina hadza wa fi jama'atina hadza dhanban illa ghafarta wa la hamman illa farajtahu wa la daynan illa qadaytahu wa la maridan illa shafaytahu wa la dawran illa hadaytahu wa la mayyuban illa satartahu wa la hajatan illa qadaytahu wa wajidun ya wal akhirati illa ya Allah Allahumma ya muyassir al-'asri ya man kullu 'asrin yassir lana kull 'asrin fa inna taysira al-'asri 'alaika yassir Allahumma as-sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul huzna in syi'ta sahla ya Allah Allahumma arina aja'iba qudratika fi man dulamana Allahumma arina aja'iba qudratika fi man dulamana ya Allah Allahumma رد مكرهم إلى أنفسهم ويجعل كلمة الحق يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.